Ya Bani Adam, ya anak Adam. Ima ya'tiannakum rusulun minkum. Imanapun ya'tiannakum bakal teko ing sira kabeh. Sapa rusulun pira-pira utusan minkum saking sira kabeh. Ya kusuna padha nyritakake sapa rusul. Alaikum ing ngatasi sira kabeh. Ayati ing ayat-ayat ingsun. Faman ittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Hei Bani Adam, kok jika telah datang kepada kalian seorang utusan saking bangsamu, yakusuna alaikum ayati. Iku padha kalih ngaten. Kaya kula kalih panjenengan ngaten iki. Jenengan manggen teng mriki. Dia manggen teng tanah Jawa. Teng tanah Jawa niku wong alim sing kathah. Wong alim niku napa? Tiang-tiang sing purun nyritakaken ayat-ayate Gusti. Tiang-tiang sing purun nyampeaken napa-napa sing diperintah Gusti Allah, napa-napa sing dilarang kalih Gusti Allah. Ngaten iki napa? Berarti awake dhewe ketekan utusane Gusti. Lek teng ayat niki nggih menika para nabi. Lek awake dhewe awake dhewe niki dipanggihaken para ulama, para alim ulama, para kiai sing nyeritakaken, ngisahaken, dongengaken, sing jelasaken ayat-ayatipun Gusti Allah. Makane lek enek Mbah Yai ngaji, enek wong alim ngaji, niku rungokno, gatekno, ngen-ngenen pikiran pitutur-piture. Dingen-ngen mantun ngaten dilakokaken. Sebab napa? Dahuipun Gusti Allah teng mriki, famanit taqwa. Sapa wong sing luweh takwa? Teko napa sing diceritake para nabi? Teko napa sing disampaikan para ulama, para kiai niku wau? Nalikane panjenengan praktek, jenengan nglakoni mulai perintah-perintah mahdo, amal ibadah mahdo karo gairu mahdo sing diceritakne nabi, sing diceritakne para alim ulama, kewajiban-kewajiban sing kudu jenengan lampahi, yo lanang yo wedok, sing wedok ngerti kewajibane wong wedok, sing lanang ngerti kewajibane sing lanang, kek terus dilakokno. Famanitako wa aslaha. Wa aslaha niku napa? Berarti sing gelem amal so. Berarti wong ngaji niku ora mek gur cukup paham tok. Lek kepingin roh hasile, Gusti Allah niku kepingin ningali actione sampean, pengen ningali praktekke panjenengan. Aja mikur ngaji sregep ngaji tok, sregep sapa ngene Mbah Yai, tapi mulih teko pengajian sampean gak gelem lakoni gara-gara akalmu gak iso nampa, atimu ora seneng. Lek wis barang perintah karo barang larangan kuwi, aja mbok du karo kesenengan. Lek seneng dilakoni, lek ora seneng ora dilakoni. Niku padha karo wong ahlu kitab. Wong ahlu kitab niku ngoten, lek dikandani nabine, lek cocok ya dilakoni, lek ora cocok wegah. Bani Israil niku. Lek wis urusan ngeten iki awake dhewe niku lek wis paham. Lek ukuran barang hak niku king Gusti Allah kali king Rasulullah. Nalikane kula panjenengan sedaya nyemerapi tuntunan-tuntunan kangge Gusti Allah kali king Rasulullah. Dadi ngaji niku aja megur digawe napa? Digawe timbangane nganggur. Dadi ketika kula panjenengan sedaya merapat tengene nabi, merapat tengene majelis ulama niku ya gadah unek-unek atau keinginan untuk mengamalkan. Yen duwe aja mek aku timbangane nganggur tak teko ngaji. Sajane wis lumayan wis antimbangane blas.